Oke, selamat malam untuk monitoring dari Pak Vecok Channel. Malam hari ini kita mau jagongan warungan, tepatnya ini jagongan di warungnya Mas Agung Mujilaras Singo Madu Sidoarjo Sragen. Sini kene ono seniman-seniman senior, bos campur sari, bos kelenengan, MC campur sari, komplit-plit pokoknya. Melu jagongan piye kahanane negara saat ini, piye sambate kanca-kanca iki seniman. Ikuti ya, aja lali subscribe, like, komen, lan share channel ya. Iki kopi ku ndi? Kopi nerana, ngopi kopi kuntak. Iki bakule ndi wau? Madang. Lha kuwi? Bakule lagi madang. Bakule lagi kok. Bakule lagi madang lho. Iki Mbah Yoyo, iki tanggapane piye, Pak? Agung. Anggapane koyo batal kan. Ya kok Agung ku. Batal kan. Piye to panjenengan ditangkleti kok. Maksudnya itu koyo samikane kula ngoten lho. Koyo padha karo campur sari ngono koyo. Masalah kan benten karawitan kalih campur sari. Padha ae. Panjenengane yo menjak PPKM ya tetep ya batal aja. Apa yang batal yo? Lalu ini PPKM diperpanjang, jadi batalnya ya saya tambah. Ayo menulis tulis di ini, baca kape ini nene. Nah ini kahanan wis pirang-pirang sasi koyong ini dampaknya terus piye ini? Dampaknya ya biasanya sopit jadi rasa usit sama. Biasanya udah enak nih, sakit enak. Udah enak, enak. Kok warung kok? Kalau kue piye yang? Nun? Jopo MC piye? Enak sih, nun ora yo padha ae Mas wong jeneng. Itu kopi apa? Ya, kopi hitam. Anune yo meng mundur ngono kuwi. Lah ning mundure mbok kapan kan yo gak do, Mas. Aja. Wis ganti jeneng asli saiki sing nganggo level kaya. Heeh, Mas. Wala, iki level piro iki? Papat iki. Lah engko akhire pro yo teko level 27, Mas. Heh. Kayak mencabe level-levelan. Lah ya uangnya orang ngerti kok Mas. Mas Rudi biye bosnya Bali saya. Lah menurut saya ini walalah. Terdampak biang kena ini Mas. Kabeh kena ya? Ya kabeh, itu orang wong. Pokoknya kalangan menengah ke bawah pokoknya. Orang yang pelaku seni. Orang yang pelaku seni toh ya wong kerja bangunan ya bangunan cek saya berjalan lah kita cek cuman ya kaya usulnya Pak Ewau sing tiang tukang apa? Kayu tukang kayu itu yang terdampak tukang kayu bayang gak pernah ya dan ini aku mau tak lebih tiang ini Mas Gento soundmu ini nah aku otomatis bisa sound ini tetap blok Mas blok ini sound ini mana maksudnya tiktok saya ini yura oleh menek nah ini ya aku cek garap sawah sawah oh, di aku yang harang kayak gini ini bisa kalau Mas iya itu tanda pitakon lho bertanya-tanya dalam hati dek windi lala, dek windi lala aku baru kondena nah. Ngater ke wong tukang lho melewati wong digawe pirang-pirang lah iya ini ya ming sontok orang enak ibu rani enak kono-kono dan ini apa ya enak sana ya orang itu aku udah setahun kayak tanggal ya aku ini tanggal ini kan tanggal lah Mas Selawe ya Mas kuwi aku ning karangannya iki yo ngati telung gon iki yo iki jek entuk wong iki ning wis kabeh kebijakane pemerintah daerah yo iya sawah soalnya soal iki arep piye-piye awake dhewe urip ning Indonesia iki yo gelem ra gelem kudu manut aturane wong Indonesia to Mas kudu Indonesia kudu Indonesia Mas yo nek yo maksudnya nek aku garis bawahi yo ya pemerintah yang gawe peraturan, gawe kebijakan, ya kudunya kan ya ngasih solusi. Nah, orang mau gawe peraturan tak, gawe kebijakan tak. Solusi ini biasanya kan orang ngerti. Masa ini sih, ya bener. Yang terdampak. Ngendikannya Mas Pecok, ya bener. Kadang pemerintah nek membuat aturan, padahal ya seketat iki, mana ya? Oh iya mau nggak mau kan tuh kayak solusi. Iya. Nah, sampai sekarang pun sak ngadit dino ini solusinya anjung erong enak. Kaya aku deh ya rong tahun belakangan ki banting setir lah Mas. Apa? Banting setir ya dodol gorengan, dodol kopi di ngah kuwi. Nah, memang dilala ya dudu fakih Mas.
Ya rong tahun malah ngorot-ngorot ngomah kok, Mas. Dudu soalnya dudu fake. Iya. Pancen nek kadang maca postingane wong-wong sing wis padha sukses, sing wis padha kepenak uripe iki nulis status iki penak wae. Kaya ora iso nyambut gawe liyane. Wong nyambut gawe iki kok segampang kuwi ora butuh keterampilan, ora butuh modal dan sebagainya. Ora ketok. Apa itu mriki, Mas? Jadi padane ora kok ming kula kaya Mbah Gento Mas Rudi Pak De Yoyo ngene. Menoko pelaku seni. Oh iso banting setir opo-opo. Apa dodolan dengah? Apa ngopo-ngopo? Lah ning kan kabeh iki butuh modal to, Mas. Iya. Lho. Nang bidange kan dhewe-dhewe. Iya. Bidang, iya. Nanti aku nekat aku ndek ben golek duit 2 juta tak gue modal. Ya ta. Sak suwene 2 tahun. Ora iso balikke modal malah entek kok, Mas. Nah, nah kan kan kudu bidak. Ya pancen arep piye-piye kudu disyukuri to. Ya kan kudu. Masalahe kudu bidange. Nek kowe wong timo 2 juta, tuan sase aku tukang sing dari mungkon tani, tani asli apik. Nah, tani aku tani yo. Abuk yo larang panen kerek. Lho, ngene yo. Racun kok karo asli. Masalahe yo karo asile. Kuwi opo? Mergone tapi senengi permainan ini, wong dua orang anak ini. Padahal gapa ya orang alak banget lah. Di podo kancang. Mas ini gini sopir mas. Mas ini gini terus. Ini wong ibu ini oke. River. Pemutaran di pertanyaan. Aku akan memangkat terus. Gak di acara sekolah dodol ya untuk duit. Iya mas ini sopir. Dodol ya oleh duit. Dodol ini kan yang mas Iwan. Dan itu seorang ini kaya ya ora iso berputar nanti berputar nyambut gaya raya ya banyak bener kalau lara ini itu banyak ya lara apa ini orang ancane orang yang pelaku seni gampangnya itu kok ngedingin tabek saya ini hasil tani hancur uang ngarep bangun rasid akhirnya kayu ini yang ngangkrak jadi apa kan tahun kita ngomong ibaratnya kan umur itu loh Pak wah betul umur gue ya kita walu Pak oh aku berarti itu saya bujang dengan Yoko ya saya bujang aku sedoko Mas Yoko tadi ya kahanan kayak ini dalam tanda kutip ini rampungnya sok kapan kan kurangan gak rampung ya nek lah masalah kuwi level-levelan berarti ya levelnya nambah terus. Ya terus. Piye? Piye, Mas? Ya nek karuwane nggih. Karuwane niku digedhog sisan. Iki wis PPKM iki 2 tahun sisan karuwane lingan. Ngarep-ngarep ben ilang-ilang sisan. Lah niki nek iso diarep-arep tekan tanggal 3 tekan tanggal 20. 20 terus diperpanjang mulih tekan 2 Agustus. Mungkin kok nyedhake tanggal 2 Agustus diperpanjang mulih. Kan dalam tanda kutip ya, rambungnya sok kapan orang ngerti mulai rambung terus ya, jadi itu semua si takonan no, mas iya yeah. Dan terus kaya aku ya radang ngabut ini lho berbintangnya ya repot itu mas dan yang jenengan enten apa? Bintangnya enten kesibukan nih apa soro? Enten usaha nih rakyatan jenis ini enten apa? Perubahan nah, ini itu loh ya yo enek-enek lupute ya enek bener soalnya jarin mendekane piyai-piyai mbiyen iki wong pelaku seni iki gawean sing ora kena diwayo. Oh iya, niki Mas Parwo niki yo ngoten Mas. Abene yo makar-makar pik rame banget tapi ya terjampake to Mas ya turunan. Arep rono-rono yo PPKM. Ora nopo wis tuku renek kok ora pangerane. Ya kuwi mergane. Ini lucu loh mas, ini kan kalau kita ngerti ya ini petugas PPKM ini kok mas, ini penyekatan loh mas jadi kalau ini PPKM singkatannya apa kurang ngerti loh mas, ya aneh tuh halo aneh loh mas, ulang loh PPKM ini anjing ngonteng PPKM ya Mbak Yoyo? Yoyo apa? Penyekatan gue bener, iya bener nih gue kan PPKM penyekatan gue yang matru mbak gue ya sari nono halo, ayo masyarakat kira-kira mau mau setahun kasih lo satu lah mbak woy jadi kuat-kuat kayak banyak lagi
Sampai sing kira waras ya, Pak. Ya kok di sambung ndara mbok. Sambene napa ten? Sawah. Sawah, sawahe ompo jenengan. Mbok opo ya, Lon. Seger waras e terus mangan bungkus ompo. Ha. Apa masukan rene? Betum. Dek bini yo men maca sekilas aku Mas ning Facebook ae nek sing pidato ndek iki lho. Sing disinggung apa yang dari si ano pedagang, ya gitu? Toh? Pedagang. Terus sektor pariwisata, sektor pelayanan dengar kan? Nah, sing dalam berkesenian ni kok tidak disinggung bas, enggak? Kata leh, buat di sini. Nah, ni kok Mbah Bayan Surati juragan gamelan dilaras kaya. Di monggo binara lagi. Lagi, gih. Batal tantan makanya. Mbak, ini aduh kok nih aku ini Mbak anu jenisnya yang minangka kopiku mas kentuk minangka yang kagungan gamelan enak perkawis Mas Agung lah ketua rombongan nah jenisnya sing, kan yang kagungan gamelan aha ya nopo batal, nopo mundur nopo ya istilah ini status ini batalnya batal mundur ya mundurin yang kapan kan mbak tentu nah tentu. Padahal sami kan ge batal niku. Nggih batal nggih. Lah iki ditunge nang Cempaka kuwi. Kuwi jane sasi rogo kae, 11 kae. Goleki sasi iki neh. Iki diundur kene. Diundur kene. Tanggal 8 dukul mundur neh. Mundur neh. Lah saiki terus bayar parjo mandak kerikilan. Ya. Kuwi sasi loro. Ya mundur, iki lho nek ketutuhan sok kapan. Wah apa ya mas? Wih terus, sing mas anu ndak semis apa sing usaha nang Bali wih cuma dan di sasi sepulah tarong wae wae mana sini nyak rini, sini jane nyak telu wae rene ya mangka rene turu wae sasi telu, rong ewu, 10 batal nih iki, sokapan nih mas sedih ini kene mas sedih ini kene, mas pecah ini kene Mas Rudi karo Mas Pecok. Sanese gaweane napa niku? Mas Rudi karo Mas Pecok. Nek kula nggih teng penggalengan. Penggalengan. Panene sae. Mas Agung lho. Panene apene udan payu. Bener payu. Gabas lawon. Gabas kinta 350. Brambang yo brambange. Brambang modal bibit e 5 seprapat, nyangane 4000. Tenagane abuke entek 2 kintal, ubate sitan entek 700. Jadi padane ya kan gini niku. Ya sik kuwi. Bibite rega 500 dinyang 4000. Lah meneh warung nyapu lho iki warung. Beras min piro to kuwi? Min. Min 100 to kuwi? 100. Terus abuk 2 kintal. Heeh. Kuwi abuk setake 1/2 kintal. Terus opo iki pus kas 1/2 kintal? Gak gelem rene. Opo iki mutiarane iki 1/2 kintal? Kae none buah kuwi iki patang komplek sing 2 kilunan kae. Iki ngene kemis kok sobati ya. Ya iso piye, Pak? Iki MC, MC gak enek dampak iki. Heh? Kok iso? Nang acarane wong ijapan. Ora enek hiburane. Kuwi protokol. Nek MC campur sari ya hop panyondro. Iki lho, Mas. Iki sing nek wong umpama enek wong ijab, enek wong unduh ngono sing payu lagi protokol. Iya. Protokol kesehatan? Oh iya. Karo anu. Karo bidan. Apa bisane? Lah, anjuran pemerintah ora entuk metu ning jero kok. Oh iya. Oh iya. Berarti ora entuk kuwale ora metu metu ning jaba kok. Berarti metu ning jero kok. Entuk metu ning jero. Lah wingku akhire aneh metu kupare wadahi krenengi. Lah piye? Wong sak RT meteng bareng ya. Lah entuk metu ning jaba metu ning jero ora kabeh piye? Lagi wong cilik lagi. Ning Neng dhisik iki ana nenunen lho Mas. Angger wong tani rekoso. Mesthi sak kiwa tengene gawean tani mesti rekoso. Wis sing dienggo apa tolok ukure petani. Lah iya no sak sakene Mbak Yoyo, Mbak Bayan jenengan kan nggih pun senior lah. Jaman dhisik niku napa nggih enten lakon pageblug kados ngeten iki. Lah niku sing wis sejarah. Ning pas pasti tahun jenenge virus pes iki. Pes nek engko kanggo sekilas. Kaiki kuwi kelingan adat Jawa ne terus sedina mati ping telu dikecuk.
Madeke. Madeke dikejuk kuwi terus bengi kuwi para sepuh-sepuh para pupu kuwi. Prihatin ngubungi desa kuwi do nyanyi. Aja toleh-toleh ning barang mlemleh-mlemleh. Aja lingalingu kuwi aku ngetut nang mburine. Terus mbleh. Wedhus blang, pokoknya gendhe putih tembus mulai. Kae terus sampil di bendem Pacupat. Sampil ngarep mburi kuwi Pacupat desa. Jadi benda perapatan kayak keluarin baju tamat kayak gitu. Ibu, anu, wabah pes nih gua. Wabah pes. Tahun-tahun itu apa? Lah, ya sekitar. Wih, jadi apa? Bendina ya neng mau mati. Nenek, nenek, anu mendani di cekecok. Mandeki di cekecok. Mau mati cok ibi. Jadi le mendemi ki. Umumnya, jadi si Ryan yang lor kafe toh, si Cici dingin dulu ki. Oh, ala. Oh, etan. Karena benda nenek. Bukan benda nenek. Nah, bar niku terus pripun? Ya wis sirepe niki lho, maksud sirepe niku tandane napa? Nek sirepe yo jenenge pasti dhisik iki yo apa kuwi biji yo ora jaman globalisasi iki sakjane alam nek kira sangka medis wae nyeket penyakit kan medis iki. Sangka virus tata merek-merek. Nek niku alam. Ayo iso lara turu wong tuwae prihatin dhisik utawa melek. Nek gejalane pas niku ndepen pripun? Iki semoro mati ngono. Ini mboten lara nggih. Lara. Nek kan pitik kae. Ya kok pitik. Kok pitik, kok kena gugruk. Oh. Ah nek sakniki kan kadang patok sesenggengan bongkol. Pake telelu. Lha iya terus di sensor mati tenan. Nek kahanan anu Mbak Yoyok karo Mas Agung kan jenengan kahanane kanggo utamane wong seniman. Lah ngarto kelakon kaya ngene iki pernah tahun pira dadi wong digawe ra entuk tenan terus opo-opo ra entuk khususe kanggo wong seniman iki tau ngalami ora Mbak jaman iki tau enek ora Mbak khususe kaya iki nek tahun 65 nek niku genting-gentinge gegere negara niku pengembangan negara babo lagi sing 65 oh iya dene 65 Arep jeblos PKI. Nggih. Total, total. Niku nggih total niku. Niku dalam masa penjajahan. Ora. Pemberontakan. Oh, pemberontakan. Pemberontakan PKI kuwi. Kayak nggowe prasasti ngono. Terus contohnya kayak Suwargi Dalang Nari Jenggot, Kompas Parti Mbak Turono kuwi metu ke penjara to. Ijo tenar-tenar mayang. Ijo seneng masyarakat dia seneng ke penjara kuwi. Nek dijal izin nang setor Kuramil Kodim ento ora sono sese ento namo sekilas nek niku ora suwe kaya iki metre barange ya metre kae bonggol PKI lah niki lak bibar nggih bibar ulang tahun to Mas ulang tahun corona aku melu Pak Mantep kae biyen nek dhisik nggih 65 niku nek sing seniman sing tersangkut GKBS niku tetep mumun entuk tema. Samro atuh dendem-dendem kulaturi nek mriki ya. Dalang sing kena GKBS nggih sing Nardi Mas Pardi Mas Rono ning Pargi niku ya samro atuh aman-aman masyarakat sih urun sih ngajengke tenar di kecamatan Kuramil setor sampai Kores. Kaya geyong barang iki sih kok lara-larae anyak MC ngono. Kapan yo? Aku 2012 2013 anyak MC. Ora mayang wae. Mboten payok, Mas. Ora mayang. Kulo sak suwene mayang nek sak suwene iso mayang to, Mas. Tak eling-eling payu pindho, Mas. Weh, mayang pindho. Siji neng gone masku, loro gone Pak D. Padha anune Mas Kojak. Lah lha iya. Belah tanggapan Mas. Lah ping telu lah ning perlu ngene sapa. Oh iya ping telu Mas. Padha berarti. Ping telu. Kaya sambel barang ngawali kawir kawir. Karire wis suwe ya, Mbak. Ya, karire ya. Ning Bali kae. Lah ya bareng jenengan iko. Ning Bali kae. Ya pertama mendirikan Campur Sari Balesa kan ya ning Bali kalian jenengan. Kali almarhum Pak Brin, Mas Supri almarhum Niko tahun 98 aku Niko pas lulus SMP tahun 98 cepat men carane apik rareng
ngudi laras niku riyen ke tahun pinten, Mas? 90. 90. 90. Zaman semono niku kelenengan niku sih sedina sewengi ngeten jek pinten tanggapan? 700 ya niki. 700.000 napa? 700 rupiah napa 700.000 tahun 90. Wong rene sabar rene pisan cah iki pira gawe 1000 ya 700.000. Rini ini gue tumbuh berikini pertama nih sini nomor angin tumbuh tumbuh dilarang ini. Nambah terus saya ketolong atas rini ini saya irong ayu. Ngerti kan dilarangnya tahun 90. Tahun 90. Balisa nek balisa mulai apa neng kowe tahun berapa? Tahun 2013. Irong ayu telulat nak aku kelingan SMP ini sering ngeter ke buku dicek nyindeni Pak Egi Yong gue. Wah, kondang-kondangnya Pak Gerdin di sini. Rao mung iso sak ben dino mayang ya. Mayang dino. Iki kok jek cilik ya, Yong? Urung lahir, Pak. Heh? Urung lahir. Mosok kondang-kondangnya bapakmu kok urung mantep ini. Bapak e meng mari ditol. Periode 99 kenangan di Wayang-wayang baru dari zaman niko napa? Radio Buana Sri aku kabeh. Pak mantep ya aku ngono. Kau ini kelahiran tahun piro? Yo dong mas, neng ora tau melu bapak di sini. Oh, urung Jawa kau. Urung Jawa. Jodoh nih. Jodoh. Kata lu cakar kau cuma belen. Jadi ki ibet SMP tanya mayang. SMP telu. Aku di sini anjlo main di bawah Jodoh neng rumah karo natai kau gua untal untal rak rak gini. Cuman jebulian lu. Tai nih lu. Kita tai kau. Neng nek ngendikane bapak dhisikan lho Mas. Napa niku wayangan kelenengan niku nggih sempet sirep lho. Mergane dhisik kan enek cokek niku. Cokek tahun 75. Lah nyara-nyare cokek niku ngendikane Pak E. Amin. Kelenengan wayangan blas ra payu. Cokek niku cokekan. Cokek gadon, cokek gadon. Ya cokek kuwi. Sing terkenal rene sabar ya cokek Samin. Cokek Samin niku ngendi, Pak? Ngarum, ngarum, ngarum. Semono bunange baton ngono kae. Mesti gawe bunang. Coba namung gender. Ha iya. Ya, ya demung. Centeng, citer, citer. Gong. Gong kae. Ya bare gong wesi. Nggih, bunange namung 5. Oh nek bunange kae. Kae bunange. Oh, wonten bunange ten kok. Kae neng. Ning kula riyen anu lho, Pak. Napa nate niliki gamelan ten Blora. Ricikane iki isine mung 6. Nih tak tekoki to. Niki namung nemen lho. Anu Mas dhisik nggo gamelan manten. Gamelan manten piye, Mbah? Pun tau nemun dereng gamelan manten kok mesti omongke yang niku. Ya gingpo. Lunga karo. Dadi wilane niku namung anu 6. Mboten 7. Gingpo riyen iki jaman cilian kula tahun 56, 57 sampai 58 gingpo. Anggur wong jagong di gamli, anggur dia gonge tanpa larem dari tamu saya dari sopan. Oke, okay. Gitu. Nek gamelan ni larem berarti sepi. Sepi. Gimpo, gimpo, gong gimpo. Gong gimpo ki gur manten. Kempul siji, gong gede siji. Zamane terus apa ki kenang loro, bunang, depok siji, saran siji namun itu. Nek sekatenan iku pancen nenton poker yen ya. Kan jenengan alit pun mantep pun nenten sekatenan iku. Niku sing gawe gitu wali ngene iki ana setan. Nek kali anu Mas Becok. Ahlinya ahli, intinya inti tukang tip Sragen. Heeh. Lah lho, Mas lek gento niko. Lah lek gento niko paribasan donya iki enak dheke wis nyender tip Mas. Kowe nyenderi kaya tahun piro to? 87. Wolupi itu, adalah ada wolupi itu. Lah sini kau nolak. Bayaran 2500. Bayaran 2500. Songi gue gerobak, gerobakan. Nih kumpul putu lah mas. Nih gue. Wis. Jadi 2500 tahun wolupi itu gue gerobak. Kau tuh kau ngerti ini gue gerobak. Ini paling ada yang kau cowok nungguin. Nungguin paling kajon. Iya cowok kamin. Salon itu doang sore doang dutan padu. Ya. Jadi nemoni wong joget ning arep tepono ae. Kuaset yo. Manduli, manduli. Terngi. Iya. Terenggo wadah rokok ae. Blandang seneng manduli, Mbak.
Jagong dang mebu setelke kulak waloh gunangan kuwi lah gayeng ramu. Kuwi kowe kuwi iso padu lho ya. Padu lah kulak waloh iki apa piye le? Kok kulak waloh maloh ya? Kulak waloh gunangan ngono kae. Oh jenenge dandute. Angkat bareng isak kan dalutan se. Berarti jam setengah songo. Wes apa? Lehmu ngemboro melu son-son ki wis wareg. Wah wareg mah. Ya mang pisan nyambut gawe ning kuwi ya. Ning umpama tip kuwi gak payu na le. Sampeyan dikon putar balik apa banting setir no ngen-ngen musirmu no arek ngopo? Putar balik kon sawah grayo mbluk no. Oh, oh berarti pancen fake son. Iya. Kayak kowe dhewe warung kopi kuwi. Ha. Niku, jane kowe wis tau putar balik apa wis tau nyoba usaha liyane? Ya usaha ya dol-dolan. Dol-dolan kuwi. Dol apa jenenge ning omah ditok. Malah lancar lek mutu dol. Iya, lancar. Dol-dolan apa sing ning omah didol. Nah, ya. Nek apa bidangnya logikane dipikir dengan cepat ngene lah. Pemutaran wonge wae sak titik paling minimal iso enggak iso golek-golekne konak-nakan kok ngendi sak titik 45 juta mesti kok mesti berputar. Oh, mantu. Kowe wong rasakne asile. Lah nek ngene iki terus piye? Sekali blonjo ning pasar kae ngono e 20 selawe entek iki. Saya mantu wedok, Mas. Wis tak diusaha apa mlaku kabeh kok. Lah nek ngene iki terus gedang becici. Gedang becici iki lho dong 20.000. Enek wong ewah rame-rame paling yo 35, 15.000 ra payu. Pakan sapi. Lah wong ewah nggo nonjo kuwi. Gedang becici ae dong. Yo intine awake dhewe ndang donga ndang kakek kepastian sok kapan jane penak. Lah repote lak ngono kuwi ya bener ngendikane Mas Pecok niku wau to lek gendho. Memang ya bakale ya rampung ning sok kapan kan ndak dong Mas. Sok kapan kuwi bir iki. Wah ngernak boras terasdo. Ya sak warane nek ditutup terus ditutup pirang taun. Nah, rego. Ya maksude sebagian sing duwe kesibukan iki ndang aleh promosi bagi apa? Apa kan ndang mungkur ora jagakne kuwi tok ngono lho karo pastian. Lah yo penak. Lah saiki koyo Parmi ke yo aduh getuk keliling. Parmi sinten? Madi sinten Madi? Oh, Parmi Madi nika. Terus lanang yo keliling golek rasa. Lho. Durambe ali HP nak yo. Piye. Kok degling nada kuwi guna yo ijer kasur. Lah tujune anu Mas. Degling sedoyo Mas duduk orang iki. Lah tujune lak kula lak yo gum di bojo go anak. Lah nek terus nek Mas Pejo wis genah mulang, ya toh? Aku ora tau mulang ning omah terus. Ya daring. Terus blas gak gua enek pemasukan. Alhamdulillah anake akeh. Esuk ngono jam wayah jam 7 esuk pintune dibuka mak gol kaya minti ngono kae. Nah. Ngono terus njaluk jajan kabeh. Lagi nyak wong dhisik ngomongke apa akeh anak iki akeh rezekine ngono apa dhek berlaku dina iki. Yo. Yo kan lek memak. Kuwi kan sing mbaki kan sing cet lombok kuwi. Kuwi kan sing cet lombok sing ngatur karyane. Nek ancane nek pegawe kek wayah mlebu sekolah entuk apa terulasan. Ya. Terus asuransi kesehatane anak dinga. Nek dhisik tenan Mas. Lek tenaga entuk terulasan. Lah, laren. Iya. Ora tembu. Nek pegawe entuk terulasan ya. Dhisik tok yo. Contohnya aku, anak papat barep kabeh. Ya payune lho gak sambat ngene iki. Kecukupan kabeh. Wong elok yo bentuk anak papat barep kabeh. Anak papat barep kabeh wedok kabeh, prawan kabeh. Wis putu siji yo. Kowe kuwi ngono sampeyane sak suwene duwe anak papat barep kabeh wedok. Wis tau ngrasake nyangone sekolah lek. Yo tau ra nek tansah angka-angkane yo tau nang TP Payu kae. Lha iki apa nyangone apa? Nyangone donga. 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 Donga slamet. Sangure mason. Berarti anu bener ngendikane mbok. Mbok iki jare sing malaikat katon sing pertama ya. Heeh to. Dongane mboke mandi. Piye? Wah aku tau meranto to Mas. Tau meranto. Aku arep meranto ya wong MC ra payu ra enek tanggapan. Oleh tak dongake gak enek apa-apa. Ha meranto telung sasi ini yo gak enek apa-apa tenan Mas. Boleh. Wes gak enek apa-apa tenan berarti dongane mbokku mati.
Ya le tak dongake gak enek apa-apa. Maksudnya mbokmu gak enek apa-apa langan ning mbok tuju bae. Ya nyatane aku mulai merantau ya gak enek apa-apa. Kok kowe meni dongane mbokmu gak enek apa-apa ngono padahal mbokmu jane dongane gak enek langan kok. Lah yo kuwi sing kleru ki dongane apa piye? Ya dongane ya le muga-muga merantau berhasil. Ya. Kok rezeki akeh. Ya nek ngono kuwi dinah cetok. Lah mbokku ya le gak enek bener gak enek apa-apa. Ya le. Makat mbok apa-apa mulih gak apa-apa. Tak pengesune muga-muga opo-opo. Rene opo-opo, ya rene opo-opo tenan. Mulih ya gak opo-opo tenan. Iya. Bubar kabeh iki. Takon kaya ngene iki. Dadi nggih pripun? Arek ngopo, Ndang? Nek kaya pelaku seni kaya kula sampean dengan arek ngopo? Nek iki total. Ya iki isane nggur batas itu nyambut gawe sak apa-apa. Sak isane sak dadas-dadasine awake dhewe. Kulon omah, kulon omah. Ya bagone anu mah, sing wong urip iki kudu duwe urup. Nah, perkara jane iki ya ora cukup. Iki kudu dilakoni sak isane. Tegese urup iki kudu duwe hasil sak entuk-entuke. Saiki, Mas. Kulon omah, kulon omahku kae lak. Aku lho anak proyek perumnas. Nanggung bayem. Oh, aku hasil kayu gak payu. Hasil kondi. Lah cara aku tak pecale nggo kayu bong. Lah harus malah saja bangkrut. Bali nganggo rapu, rapu lah. Kayu tukang kayu kae. Iki sing maklaran, maklaran Mas Mas Parwo. Mas Parwo. Iya, pripun Mas? Ya sudane yo kae. Dampake minangka maklar iki pripun? Nggih, pemutarane ngaten lho. Pemutarane. Nek ancane kula mboten puter rodane wong rujine ceklek loro. Girih macet wis. Girih macet. Lah ya jek mending kaya awake dhewe urip ning desa timbang ning kutha gedhe. Kidul iki lak klinik Mas. Anggep pendak ku jam 3 ya ngantek ya iki. Aku yo ndongake terus lho Mas. Mong digoncengke rono tak dongake ndang mari sampean. Ki sak yahene lho kae. Ki jahene wong akeh. Lah gone abar kuwi lho. Nggih mau atrine teko petang ku sono. Wana awake dhewe gagas wong urip ning kota besar merantau ning kono ora duwe tunggal ngono kae nah nang ngene iki terus piye? Ipo pundi? Ning omah. Nek ning desa ngene terus ae. Nek ning desa nyun sewu arep kelan jangan bayem rambat gone tanggane iso. Ngono ya. Bayem gone aku ora nek kaduyan. Ambrok to kan. Bayem ndak dhewe lho, Mbak. Kaduyan. Dodo, pemakimu ra jamak-jamak karo rabu ku lho, rabu dhewe sing griyong gane wong meh. Iki wong kondang teko iki. Bae. Mriki Mas, gua Mas, mriki ngopi-ngopi mriki. Kene, rodok kene. Nah. Loh, mriki. Loh, mriki, gimana? Opo? Balak sirammu nutupi kamera. Kowe ning kono wae to. He? Ning kono wae. Maju lu ben ning kene. Nah. Dulu kene. Dulu kok ngono. Mana saya? Kene wae, jagungan kene ra yo. Kene wae jagungana. Kene. Timbang gelo. Pamit ya. Iki nek cara anu to Mas Pecok. Nyun sewu. Ndok kene sih. Iki cekan to, ijek. Cekan to, isih. Ca iki lak cara wong mbut gawe lak jam terbang lak ya lumayan ngono ta. Ca iki lak. Tahun sapa pira lo kowe? MC lo. Ya 98 bareng awake ta. 98. Ya bareng awake. 98 wis payu. Wes MC ini. Wes MC. Aku jek nyaron ngene wes. Wes MC. Kairan 35. Nah, nyatane lho wong sing dadi berarti wong ki wong sinawa sama sing mana madan ngono kae lho. Iya. Ding aku tak iki yo. Nyawang kuwi penak tenan. Muni sapa tapukane. Sing nyawang aku. Sing nyawang kono. Kegiatanmu ki ngopo Mas lho? Sik ben opo kopi sik. Kesibukane opo? Kopi opo lah, kopi opo? Jayen. Sibukane sirir ngrampok iki. Iya. Jayen. Ngrampok yo maduk. Ngrampok koncone sing duwi-duwi kuwi lho maksud e kuwi. Aja kancane sing ora kenal-kenal kuwi wae. Pribos bareng iki kontrakan. Ngombe apa? Hah? Iki. Lagi bareng ngombe kowe. Ya wis. Bareng makmu. Mbah Yoyo sehat, Mbah? Siap, koncok lagi iki. Ah, minta kira nak rabine, Mbah, jenengan. Enggak. Enggak naik. Yo apa-apa. Yo nak seneng nak pengen jajan ngono wae wis malah bae. Jajan yo. Jajan wis tutup kok. Lah iya yo jajan ngono lho. Jajane ning ndi? Jajane ning ngendi? Lah yo jajan wis tak iki. Ngono kuwi diderke napa gak matuk? Payune tengah sawah yo ning tengah sawah ngene.
Matuk. Tengah sawah ini bengi gak nang wong ya. Kebar umur piro iki? Kebar. Tengah sawah dadi opo, Mas? Tengah tahun. Wis mlaku no. Wis sedeng ampun. Sijine jireh kok. Lah. Nah ikan iso, nah, Pak ini ndak datang turu, ndak datang tangi iso nyuluki matane Pak ini. Kulinane karo aku kabeh. Palan. Pelet kabeh. Ndek iki sing meninggalke ibune Mbah Lurah iki. Nggih. Oh, nak. No. Ya awan kene. Pol sapa? Umur 96 pun. Nggih. Kira-kira teng iki ya. Kayaknya sing tuwa kan mung ya sing meninggal dengi kuwi Mbah Parto karo Mbah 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 Gopel Mbahku Mbuke Buku kembar wis iso ngurusi Pak ya wis wis mlaku ya wis mlaku tengah tahun Mbuke ngomong dhewe ta ribet ngurusi cah loro ya ora Mbake kabeh asemi gak ajak-ajak wis kaya wong mampu wae sapa Pak aduh, kancan hijau Didi ya? Sampir lagi jam songo kurang 5 menit ini di CMC ini jam terbangnya juga lokalan mas antar kabupaten terus jam semuanya MC rungu ini nom dewe, bagus dewe entek ya aku ikut nge MC aku kaget kaget mas Diki, masuk becok nge MC aku mas Diki apa nge MC kan ning ora kabeh kene. Nah, aku no ya. Ini jaman bajuri cinco. Aziz. Aziz kene iki. Nugroho Bayan Darno. Lah tek ora. Mas Tomo. Ora nying banget iki ya. Kene ning Maron. Ya toh, Tamersarine Seno Laras. Lah kene buka tok, bacute kene pamit nguyuh. Lah kok mulih gak bali neh teko sore. Terus pisan yao, pisanan. Kowe. Iya. Cetakan ngetas kowe. Diapusi. Ya ngetas mental sih. Nglawan yeke sanjane. Dadake klambi. Sopo Harjo karanyar kaya omahmu ya, Cik. Ya aku timbang sragen. Gamblan kan malah gamblan durung iso mlebu rono malah. Gamblan pertama kan sing gorono kan ya aku to pertama biyen iki mudol lara dulu cek komplit. Jaman mudol. Pertama. Cindhe do enak. Dereng. Baru kuwi terus mlebu rono terus banyak muncul Mas Tomo diet. Ngerti linge dedet terus langsung Mas Tomo diet terus. Ya wes terus aku nek kelingan kan gak iso. Ya jane iso ning kan ya. Yo iso ning kan ya kurang serap. Yo introspeksi dhewe lah carane gak mampu. Ya carane yo kagok lah. Yo fakir pinggel ya. Ngaku dhisik ora nyaman lah. Anggere melu Pak Dewaro bego kae. Anggere wong nek kegiatan kantor kan tekone awal. Pak kudu beksa kon ngem dhisik ngono kuwi. Nek ra ngono wonge mulih sik ndobel nyondro ngono kae wonge mulih sing nutukne aku ngono kuwi. Jaman Mas Haji jek gak melu kono. Jek. Aku tau yo melu tau melu dijak klenengan kene pisan dilaras pisan tok yo. Dene sing laris yo Mas Jolo karo Pak Didi LPK. Terus Mas Untat almarhum, Untat kan nang kulon. Untat nang kulon. Sing Sragen kok. Sing iki campur sari lho. Ya sejarang merkane iki. Mas Didi kae ten sik campur sari. Lah campur sari. Dan karawitan. Mulai kerawitan MC itu kan urung suwe mas di sini apa yang MC kerawitan kerawitan lain saya ikut protokol manten hanya usum-usum event terus bablas kiri nyondro terus bablas kiri bablas kiri terus banyak orang lain itu dan biyen bahaya ya ada ini mbak saat dulu MC piye ya nggak ngatur lagu ya biyen ya wong juga tuh wong juga itu yang bengok ya lagu bengok ya lagu bengok biyen iki wiro swarane sing klenengan sing anu ya karo lagu gending ki patet ngene anu ngene kalajengaken ngenten sing geronge kae lha biyen lagu dolanan rungu kae kok ya pundi babayan ajeng mantep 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 jangan tarik wae kok nggih dangdunge ya Pak sang ladang payu neh gong biyen biyen nah antar apa Mas iki sambenmu apa ora nek sambenmu apa-apa ana piye iya